iki kan ono tandane mangkane kena apa sih mancing ditunggoki. Kena apa sih? Kena apa? Cek gak selingkuh. Iya. Lek jauh iku jenenge LDR, iku ngasane selingkuh. Sampeyan mantune niku gak kudu donga-dongaan. Ora usah kok ngene bismillah. Aku cilik aku ben mancing sik to. Mancing wae wae cepet. Kuwi carane? Carane ya, cacing iku diincep nang ngene ya. Wis mari, sak durunge doncane didoni sik. Doni cuf asik diincep mesti ya. Iku cara lawas lah. Cepet iya, iku model zaman biyen-biyen. Apa sih? Doni cacingnya lah pora iku, mbak Doni iku. Lu sampean gak ngomong cacingnya. Sampean gak ngomong cacingnya. Mari mangan apa sampean? Rujak. Lah apa? Cacingnya? Cacingnya. Ngene kok aja murung-murung. Ora iku sampean iki tani model apa? Kok tanya kayak model-model kaya apa ae kok iki? Sampean iku apa, Cak? Kok nandur ngene lho iki? Nandur apa? Gedang. Nandur gedang kok koyo ngene iki lho. Lah ngopo nandur gedang gak ngene iku? Lah iki apa jenenge iki? Apa jenenge? Gedang. Lah terus tak anu ngene iki apa jenenge? Ya nandur gedang. Lah iya iki. Berarti ngene iki nandur nandur jeruk. Gak ngono, Cak, maksudnya nandur gedang iku ya wite sing ditandur. So kono anakmu butuh-butuh gedang rene. Iki paling gak tolong sasi. Bosok. Tukul bosok. Carane nandur gedang iku ya wite gedang dincepno. Iku nandur apa? Wite gedang. Aku nandur apa? Gedang. Sing bener ndi? Maksudnya tapi aku gak ngerti ngontakon ngerti sabar ya opor bisa dosu kan memang ngisi-ngisi uang kok gak lemos ngini cak maksudnya aku kenapa kamu ngomong nandur kamu ngomong? Ya gak mau kok uang gak cak maksudnya lah gedang ini kisih pangan kok aku tak kisih pari kakean kita nandur kok lah kepingin cara ngono kepingin ini kepingin anak wah ya nandurnya nandur wite gedang itu sih nandur wite gedang aku nandur apa sih? Nandur gedang ya itu bener apa salah? Kok ya Allah tujuan sampean niku nandur ngene iki cek apa? Tujuan aku teko omong ngene bertani. Tujuan nandur gedang. Bercocok tanam. Maksude ngene lho. Bercocok tanam. Aku suwe-suwe emosi. Maksudnya nandur gedang iki gak ngene cak wite. Ngene nek iki wabeng ngene malah awake. Bosok. Woi tambah. Bosok. Iso rumput koyo alas gunung ngene iki. Ngene iki bosok salah, Cak. Sinyal salah dicorek kok salah-salah kok. Kan kok guru ae kok niku. Lah aku guru. Guru apa? Sing maksude ngene iki salah sampean iku bercocok tanam sing salah. Wong tani kok gak tayoh ngene iki kok salah-salah kok. Kan kok guru ae kok niku. Lah aku guru. Guru apa? Sing maksude ngene iki salah sampean iku bercocok tanam sing salah. Wong tani kok gak tayoh ngene iki lho. Sing jendhe salah sapa sih? Heh? Sing jendhe salah sapa? Kok kamar lu desa apa sampean yo? Lah iya nek aku dhewe wong tak wong ae lho. Lho, maksude iku ngene lho, Cak. Ya opo rek wong kira. Sampeyan iku tak ulangi kene ae. Ulang wong guru ah, kon mbok ulangi. Anjen aku guru, kuwi apa? Tapi aku duduk mari. Maksude ngene lek kepengin gedang, gedang iku wit acara ngono sampean kan ngene iki cek akeh gedange ya, cek dadi akeh. Iku nandur wite gedang. Gusti Allah. Sebenarnya ini kira nandur gedang ya. Wong liya to. Cak sila nandur gedang wis nguwa. Ketok gedang. Kon wis suwe ngene tadi. Katoko-toko. Lho tapi ku kok iseng iso nggarai menghasilkan ngene iki ya wite duduk gedange, Cak. Dibareng nek ditekuni mesti menghasilkan. Itu memang cenderung dengan E. Jakarta ya Jakarta. Surabaya, Surabaye. Ya iso ngono lho. Awake dhewe kok bro. Saya anak Jakarta, aye anak Jakarta. Saya anak Surabaya, aye anak Surabaye. Saya anak Malang. Saya anak aye anak maling dah. Tak tapuk lambemu tenan kowe. Bukan maling anak saya anak gali, Dek. Tak tapuk. Lah mulai Jakarta ki iya. Saya di Jakarta lama. Aye di Jakarta lame, Dek. Saya di Jakarta lama. Lame, saya di Jakarta lame. Saya di Jakarta lama, saya di sana terlonta-lonta. Saya di Jakarta lame, saya terlonta. Iya tapi ya. Piye ku cah iki? Ora Jawa lah kok iso teko ngene iki nek kowe tak tapuk. Lah ora iso. Lah ora usah. Saya di sana terlonta-lonta. Yo piye to ku cah iki? Tak tapuk tenan. Bisa apa ora? Lah kok apa iso? Lala kucing mangane apa teh? Kucing mangane greh. Goblok. Kucing mangan greh goblok.
mangane lontong kocok ning dinti kucinge mangane grek ora iso lontong kucingku telu kabeh lemu-lemu sing siji abang sing loro klawu meong meong ayo tak pakani lontong lah ora enak kok meong meong jelasno tak pakani greh ngono ora enak jelasno to sik lah iya to lah iya to meong tak pakani lontong ayo apa nek meong meong tak pakani greh apa enak. Nah, tunggalane harum namanya. Mulo tunggalane kuwi lek jane lek awakmu ros. Justru dia itu sekarang ngejar-ngejar saya karena ngelihat kondisi saya seperti sekarang ini. Tahu dari mana Kanjeng Mami? Ya dari Facebook lah. Dia bilang saya ini makin seksi. Gila itu orang, gila. Iya tuh. Gila karena ngejar-ngejar istri orang kan? Gila karena ngejar-ngejar bulldozer. Gak punya duit, gak punya pacar, gak masalah. Daripada kamu gak punya duit, tapi punya pacar. Pacarmu minta ini, minta itu. Wis toh, mumet. Mumet kamu. Asik ombo, Mas. Perjalanan saking bandara dugi mriki kan ngliwati hutan. Bener. Alas teng mriku enten kethek. Jelalah ketek dulanan karo anake, anak ketek nyabrang, anak ketek tabrak truk, tiyes, anak ketek mati. Kira-kira pake nesu pura. Yo nesu to, Mas. Sabar, sabar. Sabar. Sing sabar Mas Tebi, sabar. Sabar. So, urusane kopa kok dikene sabar iki lho apa urusane lho. Lho anak ketek gimana? Aku kan cerita to. Yo. Daerah kini kan isih akeh ketek. Bener. Pas liwat mau kan aku roh enek ketek iki karo anake nyabrang, anak ketek ditabrak truk, anak ketek mati. Yo. Lah kira-kira pake ketek nesu apa ora? Yo nesu, anake mati. Sabar, sabar. Sabar. Innallaha ma'asabirin. Sabar. Nah ketek ucul. Tabrak ketek yes mati. Pake nesu ora? Nesu sabar. Wo! Lah ki ngelokne aku kethek ngono to. Bapak. Sapa sing ngelokne? Aku ora ngelokne kok. Lah kira gek kok Lampung. Lah apa ragune? Nah, yang ini tunjuk simbol orang kaya. Orang kaya kalau udah kena nunjuk rapi, Bang. Nah, orang kaya mah beda, Bang. Orang kaya lagi duduk bareng kumpul rame-rame. Kentut orang kaya, pret. Temennya sebelah ngomong, "Waduh, Bapak sehat." Sehat Bapak, udah bisa kentut Pak ya, alhamdulillah, orang kaya. Ya, coba yang miskin kentut sembarangan, abis dibully kita. Setan lu, bangke bener lu, gak punya adab bener kentut sembarangan.